Kene, pada nusu ge. Mama, Mimi. Ayo. Ayo. Mau pernik badai. Nyusu malah. Arep nusu apa arep mam pisang? Susu. Mimi, Momo. Ini. Malah jengkit nang mana? Oke, pisang set ya. Mer kayak kenekin. Ini. Iki lo. Ai. Ah. Pisang. Temol, temol. Karep. Iki nek karep mesen jukute nunang. Lesan. Iki nah. Wis bener rusak, Mam. Bener rusak, Mam. Malah solo dikerwek. Ku nusu ora arep dijembak maning. Iki pisang iki. Wis padha pinter, Mam. Mas, alah rebutan. Iki nang sirae. Mimi ana pisang. Ya sabar ya lo. Nyan cecel. Nyakot dewek. Iki. Pinter nyakot dewek. Temol-temol. Lalu wes wayus gede teman puluh ke Jen puluh kek gue mau Mi mau Mimi pinter Mam kan orang amat sih ya iki aja kulit teh weh Momo harap parah oh Momo seneng amat ki kulit kulit iki sini ge. Deleng rupane kayak kono temen. Wih, layu berantakan kayak gini. Nem. Mimi nusu, Momo. Ya. Sing siji nusu. Lu jendak manek-manek ke ikono. Kan Mimi us mam pisang. Aku gantian. Momo kan orang gelem pisang. Oh ya. Gantian ya. Gantian go okay. Ayam rongok ayam mau dipatok netes alon alon alon
Mbah Kakung. Mbah Kakung haus. Lenu surosane pol. Mbah Putri wis mampisang, wis ora nusu. Yo. Waliung rosane pol. Mumu katel mi. Gua muntah kakek. Wes ya. Gua maning. Kuku luruk. Gua maning. Lap tisu. Apa kek liket. Iya ki gua melotrok. Roke si Mimi. Katrokan. Wes kene. Mudun ya. Jejel mudun kene lho wong-wong nemprong bae kaya kene sih. Tang tang kene. Nang buah pisang kene. Ono. Sandale mama sindi. Dari mama rawono. Ya, gedangnya malah dipangan petek. Gedangnya dipangan petek. Ciet-ciet kepriwe. Ini. Ini pada kan. Aluju. Kowe kuwergen sijinge. Semboyongan nganti iki kuwergen pecah layam. Wis legerengan kaya kene, wis kuwerg, wis bedang legereng kene. Bedang legereng. Wis wereg. Wis kenyang padang legereng. Ya moh. Arep ngendi? Suara apa ya, Le? Ya, Le? Tole? Anu karpene nemprok bae nang kinteleng roke melekotrok roke merkotok merkotok kotrok ki kaya gigi nanti kaya kene arep masalah yung biar apa ya kene yes. Ayo seret banget le cekelan kon. Seret banget le cekelan. Nggih. Seret banget le cekelan. Apa gue si kide diplok? Si kide diplok. Mana tolong ke? Tolong juga boleh yuk orang gelem. Jat nomor ni si cicil. Momo kar Mimi seneng banget tolanan meri. Okay, kat roke melotrok. Roke melotrok. Woi bebek kuak. Kau meli. Meli. Kae. Nah. Oke.
dolanan karo meri ora gelem. Mati mbokan. Nah, ora mati, entah mati. Kai. Kai ge. Cuat. Rane ngene. Cuat. Ora gelem. Ora gelem meri ini malam layu-layu maring anak kae. Ala tiba temenan suk nang kadang maning banter temen lem layu.